Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di Kota Manyang Official. Pagi ini mendarat, pemirsa, mendarat. Hari ini aku sudah sampai di tempat Bunda Amirah, teman lima sekolah waktu SD. Ini aku mendarat nih ini. Aku bagian goreng lele. Oh my god, mari wong kaya omae ya wabi. Ini berhubung aku wayah gendang urung mateng, pemirsa, ya iki aku masak dhisik. Barang masak. Berhubung gendangnya belum mulai, kita masak dulu yang mau dimakan. Koyok toh goreng lele. Iki tak delokno kok lele gede-gede kok. Goreng lele terus sayurnya menir, sambel lawa tempe gembuk. Iki menune hari ini rewang. Sik pemirsa, iki anek ditarsi. Halo. Ditarsi. Dodol. Dodol utek ya dia. Dodol utek nek ning kene jenenge jen. Jenang. Jenang kula. Yo sik. Iki mae ning kene ndak-ndake tukang goreng lele. Ada tempe, jangan menir. Oke. Sambal tok tempe dan tambah sambal terasi terus iki nasi. Wow. Ditambah menu hari ini jangan menir, wonge biar padha ngantuk. Ditambahi menune lele. Lele dumbo. Wow, para member sing ning Hong Kong, Amerika Serikat, luar negeri semuanya nek pengen botok tempe ya iki, nek pengen gorengan tempe. Jangan menir sak baskom sambel sak mangkok. Walah lele. Enak tenan. Enak tenan. Iki lele sik digoreng. Terus iki ditarsi ya lu Mas Andi yang ada di Tangerang, di Bogor semuanya. Iki mulai mersi apa di? Santen. Dulu gawe jenang. Salam Bu Mas Andi di Bogor, Mbak Sopi. Diyami yang naik diyami kabeh. Mbak Tuti. Sontil kalian Mbak Wi. Sony. Oh Sony. Sony sini Jakarta. Lu Mas Asturi. Wah, sip semuanya ya Bi. Semuanya sini Jakarta. Pokoknya sing ning rantauan. Ya iki diterus aku tangguran lele dia gosong. Iki mae arep ngedono jajane, guys. Jajane. Iki jajane Mama Amira ada peyek, keripik gedang, peyek, makaroni, kerupuk. Wah, iki jajane, guys. Setik kembang gulo, ceriping, krecek, semuanya lengkap. Makanan jus. Di dapur kene dapur mae. Indoke. Persiapan. Iki sama ini. Kae jajane sing kira-kira jajane iki ngeri. Nek Jakarta apa enak? Enak. Wah, jajane ngeri. Sing pengen jajan ya cuma ngingeto karo ngiler. Ketes. Wong mangane belum ngeru. Padha ya wis. Salam karo Lia Dewi, Mbak Rani, Lia Dewi. Salam. Kowe ndang ngomong Mbak Lia, ngono. Mbak Lia ndi, Teh? Kok nyoba wong ngono kok delok. Iki bakal apa ini? Ini bakal pucur. Apa iki jenenge? Pucur. Oh, pucur iki sing digoreng jebak dhuwur kuwi diacak-acak ngono, dicicik-cicik jahe. Iki jahe buat jeruk. Kowe tau beli Asri ora? Asri sapa? Asri konyek. Iya, tau, ya. Sik anu. Iki pucur. Pucure sing urung meteng iki ya, sing jek mentah. Ya sampean sing mateng ya udah sana. Halo Mbak Sawi, selamat pagi. Madhep rene Mbak, anakmu yo ndeloki Mbak. Ning Ponorogo Mbak anakmu. Ki Mbak Sawi apa ning kene? Ngore kucur. Ndak ngam gawe kucur, mendara. Nggone sapa Mbak? Nggone Bunda Amira. Oke, makasih. Kucure nek gawe kok lemu-lemu ndelok kaya bakule. Nggih. Oke. Jos ya. Ki sing ning Hong Kong ning luar negeri nek ngiler ya monggo rene ya. Soale ning kono kok ana pakanan ngene iki, Mbak. Enake roti ketepuk watu. Iya. Lha ayune kucure pembikinane ngene iki.
Buat saya di cincu hijau rapi. Eh, ini kado apa kado? Apa di cincu hijau? Di sisa urpiasan. Eh, melera kayak gedem. Lengannya kagak kagun. Aku nak goreng kucur, alung kongkong duduk apa? Kok gak kata paham aku. Gimak jane apa disinggot apa coke, Mbah? Iki engko ya cocok. Merah merana. Tas iki kanggo ndi, Mbok? Iki mau ngeler tape. Ada kertas, soalnya diintis-intis anggota pasangan yo ya. Kenapa tapi rupanya kudune ijo? Bermanis kaya manten sing itu Bu. Ler. Iki bukan di lantai, guys, ada plastiknya sudah ada pelapisan datar. Wis nyelapa apa romo? Wis diudek. Lagi mulih. Iya wis aku tak mengguri. Ya siki anu. Tutorial tape yang belum dikeragi. Sesuk nek mateng tak dono, guys, dipangan mak nyus. Sing tukang ler nani Sudarsono. Pembagian gawe jenang 20 kilo de 20 kilo ulut nek ulut dadine wis ditakoki enggak Mama, aku orang. Mama, cek kurang kok soal jalur akun. Bakalnya jenang, guys. Parang jadi jendang. Dia saja eh jadi menem dia medeni dia. Konek lemesan dia. Ini Mama Haji Suyoto bikin adrenan jendang. Proses, guys. Diproses dulu. Iki nek desa Jo iki wong di anu tek kok. Nek ning brang dong tuban dijeplok, Mbak. Gulaline urung mateng pemirsa iki. Belum mateng tenanan, kok nek mateng wah lengket. Ora di moli tapi sing dicurah no 14.000 sak liter entuke 2 liter mau siji 2 liter tapi nggo KTP endi lo jenenge tak antuk iki lho lho biasa ya murah iki weh 15.000 gak usah iya nek iki aku endi sing cilik-cilik
Ayo Mbak Kimi. Halo Mbak Sis. Halo. Halo. Selamat. Iki jenenge ketan ireng, Mbak. Salat Mbak Kimi. Kita juga lagi bikin proses jenang guys. Tinggal sedikit lagi, Mbak. Jenenge kaya Joko Tingkir, Mbak, ya. Ting. Jos. Jos tenang. Yo. Sing ya. Semangat apa, Mbak? 45. Ini baru proses ini apa? Gula merahnya. Ini yang sudah jadi. Aman, Bu, selesai. Damai godong, wis siap lu. Wih.